kamu. Cintaku hanya kamu. Kaya ngono kuwi lho. Piye Mat kono Mat? Semenco. Nyamut aku lho ndak nyokot. Ayo siap. Aku gak iso nak ketrak. Ayo. Cinta merah. Merah jambu. Wes. Sampeyan kangen karo buku celukku to Pak Dalang. Iya. Biyen. Celuk-celuk sapa? Gamelan iki lho Mas, ngerti gak tulisane iki kok AB iki ngopo? Nyopo Mbak? Akbar Birgita, sampeyan iki ra ngerti anjen. Walah. Aku tak bagian. Janji rembulan ing wayah wengi. Nambahi Ngono lho Mas Komet. Sik. Baleni. Aku kok Dalu selamat malam Mas Dodo. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk. Selamat malam Mas Akbar yang tampan. Alhamdulillah kita dipertemukan kembali Mas. Alhamdulillah. Seneng tenan dalu punika Mas. Saged sareng jenengan niku suatu kebahagiaan saking kula. Wah. Anjil. Terakhir kita bertemu ono ing Laladan Sekaran. Kita bertemu lagi dipertemukan warga masyarakat Gempol. Betul sekali dan juga tanggal 12 kemarin tak eling-elingno Mas. Dibatalno. Eling betul. 13 toh. 13 Bojonegoro. Yo aku efisiensi anggaran ndak masalah. Nggih, mboten masalah. Sementing sedaya niki pinaringana sehat walafiat panjang umur. Amin. Sing baku niku Mas. Nggih, insyaallah mangke nyambut damel napa mawon berkah barokah ya kepenak. Nggih to Mas nggih. Leres. Nggih. Jenengan nyuwun sewu, lek jenengan main teng daerah mriki pun bolak-balik napa nembe sepisan? Nek dateng desa Gempol nembe sepisan jiniki Mas Dodo. Alhamdulillah. Mboten masalah sapa ngerti sok mben ulat marang liyane meleh nggih Mas nggih. Ditimbali mriki meleh. Amin. Kula ki bangga lho kalih sampean niku. Banggane dateng pundi lho Mas Dodo? Putra daerah asli Nganjuk. Iso berkibar dhuwur tenan niku luar biasa jenengan. Ngaten nggih. Nggih. Sedaya niku awit saking doa dan napa nggih pangestune para warga masyarakat wonten ing Nganjuk. Nggih. Tanpa dukungan beliau-beliau Akbar niki mboten saged napa-napa. Leres Mas, leres saestu. Sementing niku awake dhewe tanpa ada dukungan tidak jadi apa-apa. Betul. Dalu niki acara napa Mas? Bersih desa utawi nyadranan Mas Dodo. Nyadranan to bersih desa teng desa Gempol. Istimewa luar biasa hebat. Khususnya kangge panitiane Mas. Ngaten nggih? Nggih. Ketuane sinten wau Pak Pamuji? Nggih, ketua panitiane Bapak Pamuji Santoso. Bapak Pamuji Santoso. Piyayine gagah gede dhuwur. Nggih. Halo. Pak Pamuji ya wonge putih. Pak Pamuji niku nggih? Nggih, putih gagah ngangge blangkon. Nek mlaku ngeten. Pak Pamuji Pak Jogoboyo niku nggih. Pak Jogoboyo. Hebat niku hobine mboten ngertos to. Nggih, hobine Pak Pamuji napa lho Mas? Pak Pamuji biyen jek nom-nomane usia 21 tahun. Hobine iku menek gunung. Muncak. Pecinta alam. Luar biasa. Niku nate teng Gunung Rinjani Glorot nggih Pak Pamuji niku. Pak Pamuji niku nggih. Nggih. Tapi nggih alhamdulillah selamat ngantos sakniki. Niku wujud semangate. Kulino muncak. Wong nek kulino muncak niku artinya tidak pantang menyerah. Betul. Maka dari itu beliau malam hari ini menjadi ketua panitia. Hebat luar biasa. Nyawijike sing beda pendapat, disawijine dadi siji. Nggih, lek mboten gara-gara Pak Pamuji, wah, kula mboten enten sing ngurusi teng Lebet mriko. Betul. Matur nuwun Pak Pamuji. Pak Jogoboyo luar biasa. Pak Jogoboyo luar biasa, amanah yaine. Amanah. Hebat. Juga tidak lupa kita mengucapkan terima kasih kanggo ibu-ibu sing ning pawon. Ibu-ibu dapur luar biasa Mas. Amarga wong di balik layar jarang disebutkan tapi kalau tidak ada andil dari beliau awake dhewe ya ora iso dahar. Mboten enten napa-napa awake dhewe. Tapi susahe kula nek panggih kalih sing masake repot Mas asine. Kok iso repot Mas Dodo? Mesti angger ketemu njaluk foto. Bar kok dapur ki njaluk foto kuwi ambune brambang.
Jahe, laos, nyampur dadi siji. Pancen yo berkecimpungnya itu di dunia perdapuran loh Mas. Betul. Sing baku ya Mas. Sing baku kados pundi Mas Dodo? Teng mriki namung saged derek dedonga kagem desa Gempol. Ujubipun nggih menika bersih desa. Mugi-mugi desa Gempol mriki saged diresiki jiwa lan ragane. Amin. Ditebeke saking suker sakite. Amin. Cinaketke rezekinipun Allahumma. Amin ya robbal alamin. Niki ngeten Mas Akbar. Kados pundi Mas Dodo? Pak Kades saha panitia niku nimbali dagelane kalih. Oh, dagelannya dua. Dagelan iki ditimbali mriki kon dagel carane ya omong. Dagel carane omong. Lek dagelan kok mboten omong, kuwi pantese dibayari napa mboten? Ora susah dibayari. Mboten usah bayaran nggih. Padha karo menerima gaji buta. Padha karo nerima gaji buta. Iya. Betul. Betul ya kowe kuwi. Aku wis omong karo Mas Akbar kok kowe meneng wae. Kok malah wedanku mbok iling. Kok malah ngudut piring iki koclok to piye lho iki. Niki kula ndamelke jenengan. Ndamelke kok diunjuk lho. Lah lali ya. Wis malah ngerokok. Salah ya aku ora dijak omong luweh dudu janganan Mas. Ya apa? Nyambut gawe ora dolanan. Lah terus karepe? Aku dik nganggo rokok berang. Lah kuwi cacah dikeki yo. Cacahe dhewe kemicir ndrae kok. Lah iya. Siji kas Mas, aku urung Mas, aku Mas. Padha ae. Kene lho ngomong ngono lho. Ngomong. Rene aja ning kono. Kowe ning kono diantem cempolo dalange entek lho kowe iki. Ono. Omong. Ndang ngomong. Omong apa? Lho kok omong apa piye to? Ya paling gak ndongakno apa piye sing penak lho Mas. Ndongakno kok nanggap aku nanggap kiai Dodo kok. Dagelan kok ndongakno. Pikirane mulai owah. Ngapuntene Mas, budal mang kebentuk blandar. Ngaten lho Mas Komet. Doa itu tidak harus kiai, doa itu tidak harus pendeta. Semua makhluk itu wenang, itu berhak untuk berdoa untuk kebaikan. Lah nek dene jenengan mungel ngoten. Ket wau kok mboten enten donga napa-napa blas. Lho. Acarane apa ya ora mok sebutne. Kok teko ndi-ndi. Lah iki mau wis tak dongakno bersih desa. Endi? Lho, bersih desa Gempol wis disebutkan Mas Dodo. Wis tak sebutno. Wis didongakne. Desa ndi? Desa Gempol. Ayo, wis. Lah ya wis tak sebutno tak dongakno. Lah ya wis to berarti aku gak usah. Lho. Iya. Ya bar aku ki awakmu ngono lho Mas. Ya paling gak maringi piye kanggo warga kene. Maringi apa? Mungkin ora patek ndek popo Lah kowe ditimbali rene karo panitia terus kowe iki ape piye? Sangumu apa kok omah? Aku jak foto tok wong iki tanggapane foto kok. Jero ngono. Kok iso foto piye to, Cluk? Lho, lah piye lho? Ya foto tapi ki ya menghibur warga kene. Lah menghibur jelas. Lah terus yang menghibur aku ki lho sapa? Aku bendina menghibur. Ngenten iki, Mas. Ngaten niki. Kowe iki padha karo gak ngurmati Pak Kades. Ya nyapa? Pak Budi Setiono. Lho Pak Budi lho ra piye-piye kok kowe bingung. Kowe apa melok bayari? Apa biaya? Ini lho, ya Mas Dodo. Piye? Warga masyarakat itu sudah menyisihkan sebagian rezekinya untuk nimbali kula panjenengan. Mas Dodo wis ngomong, wis menghibur, wis ndongakne. Lah Mas Komet iki lho, uruna rembug lho Mas. Urunan apa ngono lho? Sing tak nggo urun ki lho apa? Wong aku rene iki ya golek urun kok. Oh, omonganmu nyolot kowe. Paling gak iso nyawang Pak Kades piye lho Mas? Lah nek ngono iso. Koclok kowe iki. Jare kok nyawang. Pak Kades mbok ploroki maksudmu piye? Lah omonganmu iki Mesti Pak Kades iki piye ben ketok mekan lho. dipasang anu dop nggih, Pak. Kades kok dipasang dop iki koclok to Jare piye? men ketok mekan. Maksudku gak gitu, Bro. Piye-piye? Maksudnya Pak Kades tuh ada apa di dalamnya? Ya umum ya jeroan. Ya usus 12 jari ngono kuwi lho, Dok. Ya terus neplok cangkemmu kuwi. Kowe kok nesu to? Lah piye wong diomong yo angel men to jane kok. Jare di dalam Pak Kades ada apa? Ya maksudnya piye Pak Kades lho? Yes ngono kae. Umum. Uruna rembug ngono lho Mas Komet. Nah. Kowe iki sing ngejak ki nek gak gara-gara Mas Akbar ora iso teko kene lho, Mas. Nggih, Mas nggih. Wong diseragami padha, ikete ya padha. Sing dijak sapa? Awake dhewe to. Sing nelpon. Sing nelpon Mas Akbar. Kowe ditelepon. Ditelepon Mas Akbar. Lah aku kok gak? Kan perwakilan. Lah aku ora ditelepon teko macak ngene kaya wis apik.
Iya ra? Ya kudune kowe isin. Kowe masak apa to? Ndasmu kok merkok. Ndasmu dhewe kowe. Wong sandangane padha ikete padha lho. Padha ning gantenge beda. Lah alah ganteng kowe. Lho aku ora omong lho, Do. Sorry Mas, mang sing ning jero ibu-ibu PKK nyatane sing njaluk foto ya akeh aku. Oh akeh Mas Dodo. Kathah kula. Bu kades njaluk foto aku. Mboten usah Bu aku ngono. Mboten usah Bu aku ngono. Cik nyuwret terus aku. Kayak mau buka des terus bisi aku. Bisi piye? Aku njaluk foto Mas Dodo. Pengen ngono lho Mas. Seneng mau alhamdulillah pun keturutan. Lah keng napa to Bu gak pengen kalih Mas Dodo. Aku tau duwe pedet. Yo plek ngono kuwi awake ya lemu ngono. Lah akhirnya aku ngerti ngono lho. Berarti aku dipadane pedet Bu Kades. Ora. Bu Kades makasih. Ora nesu kowe. Aku ora nesu kok. Ora nesu Mas Dodo sabar. Kono lho ndang ngomong kono lho karo ngono lho. warga kene iki mben piye Pak. Dinteni kok. Heeh. Ngono kuwi jenengan gak menghormati to Mas. Gak menghormati belas. Saru to. Saru. Pan papane iki lho kudu dipasne. Pan papan ya to. Iya, Aku madhep karo sapa, aku Nggih. posisine ning ndi. Nggih. Wong Jawa iku kudu Jawani leres. Jiwa Jawa kang kajawi. Leres jenengan lan ketikan. Ngono lho. Jenengan iki ketinggalan jek enom, tapi kasepuane kecekel jenengan. Mergo kula menduduki sebagai dalang, Mas. Lah. Dalang niku ngudal piwulan. Lah, betul. Kalau di bahasa Arab dalang itu Yo. dalah. Dalah itu yang memberikan petunjuk. Cocok Ngene kok. Gitu. Enom tapi Kon kerasan. jiwanya tua. Iki ketoke tuwek tapi jiwane jiwa koclok. Oh. Ketoke tuwene dipangan codot ya. Codot ki. Aku dhewe lho bingung karo awak. Aku iso goblok iki piye. Aku ya ape omong kok malah kono berbincang-bincang. Lho, Kowe sila. menengo kabeh, aku ki kei kesempatan ngono lho. Ya. Dunung ora Ya, ilmu wis. panggung ra duwe. Ya. Tak suwek iraiku. Suwek raimu. Wani. Lho. Wes Iya, Mas, tapi. wes aja tukaran. Wes dang ben menyampaikan Mas. Nek nesu-nesu motone kaya ape coplok. Mripate kaya silit pitik. Ora rong dina iki mataku ngene. Ya. Moto kaya moto mentrok. Delok entah nyewandang apa ya pantes to ngono. Alah lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi klambine apa terpal to piye to? Rupane biru. Kambine biru kok ndok asin. Lah iya. Taplak kok. Kaya korden. Patuk tuwek. Wilujeng dalu, bapak-bapak, ibu-ibu. Do nanti wong-wong. Duh. Sik sakmene mbane kok Sakmono dono mbane kok dadak tekon. Sehat ya bapak ibu ki? Alhamdulillah. Ilah. Dalu punika enten apa? Enten wayang. Dalange sinten? Akbar. Dagelane Mas Komet nggih. Niki dalam acara nggih menika sedekah bumi utawi bersih desa. Kula dongak-dongakake nggih. Niki kagem masyarakat Gempol. Donga kang pertama kula mendhet saking Gempol mawon nggih. Gempol menika terdiri dari huruf G, E, M, P, O, L. Gempol. Iso kowe ngene kuwi. Diartikan per huruf, Mas. Tak artekno ya apik, ra tak artekno ya ra apa-apa. Wong Iya to. Artekno to wis mbok omong. kowe melok bayar, kowe melok bayar. Nah. Andorono aku malah gudiken kok. Andorono. Oh, alah kok Gempol. G. Apa to kok melu karena aku tau tak udal kok LK ya ora apa-apa. aku ben ketok sepel karo kowe Ora iso kok ya mau ra mbok omong. Ya tak melaku. Melok apa ora iso bayarane dhewe kok. Gempol. Gempol. D. Guyub rukun. Selawase Allahumma. Amin. Kowe ki iso ya ampun kowe ki lho piye to? Lah mulane wong ki aja ndelok praenane tok. Wis sepurane ya Mat ya. Aja mung ndelok praenane sapa ta sing Awas sepurane ya Mat ya. Aku gak jarak lho. kaya mentok enom. Mentok enek mentok enom barang lho. Mentok sik cilik kae gak ya ngono to kok. Kowe kok ya iso. Niku G. Endah desanipun disawang ya penak, adem ayem tentrem. Gempol iki artine ngono kuwi. Karek aku to.
Aku sing gawe. Kowe aja ngono, Met. Aku baturmu. Batur aku mang aku. Kok tak tumbas soplen. Kae lho kancamu ya dalange kae kok. Aku ra duwe kanca ning kene ra apa-apa. Niku tak menange tak anu dhewe. Kene Mas. Musyawarah selalu menjadi solusi yang utama dalam menyelesaikan masalah. Ya apa kowe dek iso? Menang. G. Peno bar M gempol Gendasmu glundung. P G M P P pental. Pentol untumu. P Pancasila selalu menjadi landasan utama. Ya Allah, Met kowe kok iso? Ini gak didoni ora malah ganggu ya. Didoni pas apa Mas? Pas moto ya, Pak. Oh, karep ora kuwi kok. Lha apa? Liyane moto. Niku P C. Enek C ya. Gempal Apa tak sesatno gitu. Kaya orang-orangnya ramah dan bijaksana. Tepuk tangan untuk gempal. Gempal luar biasa. Ngono. Ya. Kurang siji no. Kurang siji terakhir L. Betul ngertos. Orang ngerti no. L sing ngene. Ya iya, artine L ki apa? L hurufe ngene bener. Ya. Mesti artine apa L? Huruf sing terakhir L. Limang waktu menjadi kewajiban yang utama. Ya Allah, Met kowe kok iso? Ya Allah, aku gumun lho, Met. Aku dhewe ya gumun karo awakku kok, Dek. Aku sesuk karo kowe wedi lho. Utang kowe iki Ora aku ya lanang tenan. Lah kowe ngerteno siji-siji lho, aku ya per suku kata to, Mas. Upamane Mas Dodok kados pundi, Mas? Gempol kados ibu-ibu PKK ugi panitia. Betul. Gempol niku lek kula artekne niku gematine pol. Bah, lah iki lho. Gempol gematine pol. Gempol gematine pol. Nggih, dadi piyayi mriki insyaallah saling menyayangi antara warga, insyaallah wargane rukun kabeh. Gemati karo seniman-seniman. Leres gemati karo seniman. berarti tiang-tiangnya gemati. Gemati kabeh. Panitia gemati. Panitia Mas Pamuji. Betul. Pak Pamuji Gemati kabeh. Bu ibu-ibu PKK gemati. Gemati to. Nek gemati kok kopine gaweno kok loro. Piye? Nek gemati kok kopine? Gur loro. Lho. Kamangka aku nggawa wong papat lho, Mas. Yo ngono ya matur. Dalam Matur tambah kopi. sungkan awake dhewe cah mampu ya ta. Lah nek wis berlandaskan cah mampu ya aja protes. Mula aku nang mobil iki wis tak sediani dhewe. Kompor ya nggo dhewe. Bubuk aku nggo dhewe. Kowe iki dagelan apa rumah makan to jane? Iso teko ndi-ndi lho. Pokoke sedaya masyarakat kula tungake muga-muga sugih. Amin. Lah Allah. Singkat ngono tok jare kon urung donga. Iya. Ngono. Dongamu apa? Muga-muga sugih. Lah iki Pak, sing perlu tak klarifikasi niki Mas. Kados pundi Mas Dodo? Nyuwun sewu. Donga diklarifikasi. Donga ora kulaan. Sapa ngerti dalu ki nemuni anu di kabulno karo Gusti Allah, ya sugih dak kabeh. Amin, nek kuwi amin. Lho lah iya. Bener ning kuwi kurang pener. Piye kuwi? Wong sugih ki apik, Mas. Tapi sing utama kuwi ora sugih. Napa Mas Dodo? Wong ki sing utama pinter dhisik. Cocok sak nomor, saliman dulu. Sak nomor, udu togel. Wah, padha ra masuke kok salaman. Sugiyo Njoro Langit. Uang itu yang dinilai adalah SDM sumber daya manusia intelektual. IQ. Wis apik. Ya wis bener to. Nah aku ya panggah sugih, kuwi penting. Nek aku karo Mas Dodok pinter. Pinter. Kok panggah sugih maksudmu apa? Maksudmu apa? Ya penak sugih to, Bro. Lho ya apik pinter to. Lah kena apa? Lho wong pinter ki malah sing digoleki wong akeh. Lah nek sugih? Sugih ora mesti digoleki wong akeh. Ora digoleki ra masalah wis sugih kok. Lho. Ayo ngomong apa? Kados dalang sinden pengerawit. Iki ilmune nek ora mumpuni pinter, akhirnya ditanggap wong. Ora iso ndalang nek gak pinter. Betul, Mas. ora iso nyinden nek ora pinter, ora iso mengerawit nek ora pinter. Alah pinter kaya apa ndalang apik kaya apa? Ora nek wong sugih, ora tanggapan. Sapa sing ngape nanggap? Cah dadu wi urunan. Gak mungkin. Dadu nuthuk cengelmu. Ora sak emosi, Mas. Kowe ratuk. Bantah-bantahan karo aku ratuk, Truk. Lho. Kapane kok ratuk? Wis bener dhewe omonganmu. Bener to sugih penting. Mas, kowe sugih sondolangis, nek kowe ra pinter kowe diapusi wong entek bandamu. Apusono. Sedina ping 3 ra masalah. Lho kok engkek men kowe? Lho wong diapusi wong panggah sugih kok.
Iya ra, pikir ya. Kok sombong men to Mas Dodo? Lho sombong no. Wong dihapusana wong sugih kok saiki dihapusi sesuk jek duwe. Iya ra? Heeh. Pikiranmu nang ndi? Ini Mas tak omong halus ya halus. Halus, Kita dengan kepala dingin gak usah. Ora iso kadung. Oh iya ngene lho Mas. Ojo kaduli. Ora ngene lho Mas. Saiki tak takoni. Sampeyan ngerti sekolahan to? Ora. Lho kok iso ora sekolahan kok ora roh lho. Ya roh ta umum. Sekolahan kanggo apa? Empuk. Kowe ndek anak apa ora? Duwe. Mbok sekolahan apa ora? Sekolahno. Ben piye? Ya ora ya ben padha karo kanca-kancane kok. Ketok isu enek kegiatan seragaman adus kono le melok masalah pinter ora masalah. Justru nak pinter mah tak kaplok ya to anakku. Ya ketok ndasmu melantar kowe. Jenengan nek nyuwun sewu, jenengan sekolah ki ben piye? Ya itu pendungane wong tua dititipne sekolahan Bapak Ibu Dwijo ben pinter, Mas. Ben pinter anakku ya tak sekolahno ben pinter. Kuwi ra anakmu urusanmu. Anakku ora sekolah ki ben padha karo kanca-kancane. Wis ngono tok wae. Kancane ketok isu tangi adus seragaman. Kono le barengi kancane. Masalah pinter ora pikir kari penting sugih. Lah nek anakmu nganti ora pinter, sing penting ben padha kancane. Lah nek ujian terus ora pinter, ora munggah, ujiane ora lulus piye? Tak tokno sisan. Duh. Gawe wong sugih, gawe sekolahan dhewe. Ya ra. Bayangno to, wong sugih ki manfaate akeh to. Kowe sugih anakmu ra pinter. Bocah holah holo ngene terus piye? Ora apa-apa. Penting ra yo sugih ta. Piye to iki? Bocah ki kok nemen to? Nemen ketoke pisan. Mas kowe ngerti unen-unen apa ora? Oh, unen-unen apa? Hah? Unen-unen Pribahasa. Apa? Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Kuwi wong kon sekolah ben pinter. Ora usah dhuwur-dhuwur omonganmu. Lah kowe teko gempol nganggo Google Map kok teko Cina. Kowe ape takok sapa Shaolin? Shaolin ngepruk kowe wi. Teko Cina. Ya omongane nyolot iki suwe-suwe cah iki. Ora nyolot piye aku berdasarkan logika. Wani maju kowe. Sapa sing mani? Iki tak buka ning kene, Mas. Heeh, pripun? Ini gak gara-gara aku kowe ra teko kene lho, Mas. Maksudnya apa? Kowe rene goncek sapa? Lah kowe lali ya? Lali piye? Aku goncek sapa? Goncek aku ngono kok. Mobil sapa? Mobilku. Kene kowe ro. Duh. Ya paling gak kowe aja nyolot omonganmu to, Mas. Alus karo aku to. Merasa terima kasih nek Terima kasih diluti mundi. iki. Terima kasih mundi. Makasih. Lho. Loh, iki ngajak gelut ki. Ngejak gelut, omongan terima kasih gak ikhlas, Mas. Nadane iki halus nek terima kasih. Lho ngaku nunut yo bensine lho. Piro? 50 no. 50 iki badakan apa kuwi? Kowe iki lho pikiranmu tok ndi to, Mas? Sesuk tuku dhewe. Tuku apa? Mobil. Mobil Mobil apa? sugih kok. Kowe iki gak roh to piye to? Nyapa? Manfaate wong pinter ki akeh timbang wong sugih. Akeh wong sugih manfaate apa wong pinter? Wong pinter nyuwun sewu, kuwi akeh manfaate. Kuwi ngelesi bocah ning sekolahan. Kuwi men pinter, iso. Alah ngono ki tok. Nek ape mergawe ning perusahaan sing digoleki wong pinter ora wong sugih. Ora masalah. Lah nek wong sugih apa? Lho kowe ngerti masjid urung dadi. Ya. Nek umpama aku sugih, tak dadekno wong aku sugih. Omahmu urung keramikan, tak keramik bojomu. Iso Bojoku mbok keramik tak. Omahe. Omahe. Bojoku mbok keramik tak kileng-kileng gak tapuk kowe. Omahmu sak bojomu tak keramik. Saking sugih. Bojoku ra sambut. Manfaate akeh to. Apa kuwi Kaya cok? dalu ki, acara nang kene. Wayangan. Kok ketoke kurang, tak sumbang. Dana ning desa Gempol mbok sumbang. Sumbang. Weh, berarti sugih tenan kowe. Sugih kok. Berarti engko mantuk rasa njaluk bayaran sugih yo. Jere sapa? Lho. Jadi Jare wis sugih. Lah sugih umpama Mas. Ora. Umpama. Ora wis kadung. Omongan sing pertama sing digugu, Mas. Ya, Heeh. Umpama. peti. Lah nek wis sugih nyapa rene kok. Lah piye ra okang-okang noma kok ya. Ngaturke sembah nuwun. Matur nuwun. Yang pertama kanggo sapa? Nggih Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Kades. Nggih. Ketua panitia. Mas Pamuji. Mas Pamuji ingkang pundi piyayine? Duka? Duh. Wonge piye? Wonge gagah, Gagah. gedhe dhuwur. Iya. Kulite piye? Ireng. Lho mbok kowe iki mbok ya iso rada merodo karo bapak Lah kowe iki lamis. Ya paling gak iso ngangkat anu ketua panitia. Lah nyapa Pak Pamuji kok terus kuning gedhe dhuwur. Lah wong ireng kok. Kuning gedhe dhuwur ki lho. Wong ora apal engko sing ndi to ngono. Pamuji apa saiki perawatan?
Sik putih. Ya nyatane kaya ngono. Dalu niki luar biasa, Mas. Kados pundi Mas Dodo? Kompake warga Gempol wis hebat pokoknya. Ngaten nggih? Nggih. Iki patut dicontoh saestu. Leres. Marang desa liyane. Heeh. Ngeten niki nggih nguri-nguri kabudayan nggih ngurup-ngurup. Betul. Napa melih kula titeni. Titeni piye Mas Dodo? Enten wayangan, enten tontonan sing mirsani wargane piyambak, sing ning ngarep dhewe ki wong wedok-wedok, iki desa sing becik sing apik. Kok bakal maju desa iki. Kok ning sing ning ngarep-ngarep ki wong wedok? Wong wedok bakal maju. Maju perkara apa wong wedok biasanya rukun-rukun. Apa ning ndi wae mesti seragam. Nggih mboten? Betul. Seragam. Kaya panitia. Panitia kompak kabeh. Kompak, Ibu-ibu PKK seragam kompak. Betul. Wong ki nek ngomong secara teori ya ngono lho to. Omongi secara survei. Wong wedok ketok rukun ki ning jabone. Jerone asline. Kalau gelange anyar mata. Jerone kaya ngono. Tak kandhane kae imitasi. Ini cedak ya. Ya, aku dengi kok ngerti nang gone toko emas. Ora ya, kuwi mbok ndelok-ndelok tok terus foto lho. Kuwi wong wedok, ning wong lanang ki lho wong sembodo. Sembodone wong sing paling kena dienggo kalahan nyambut gawe nyukupi keluarga ning gak tau nggo ngarep, nggo nguri di balik layar. Kuwi wong lanang. Ngono lho to. Ciri sapa? Lha kuwi apa ora ndelok kok ciri sapa? Wong lanang iso sembodo ya berkat wong wedok. Kondi. Lho wong wedok sing ngurusi keluargane sak menombane lho Mas. Malah ngentekno apa-apa lho. Ngentekno piye? Wong wedok sing butuh skincare wedak kabeh ki wong wedok. Wong lanang kuwi tuman skincarean. Ora elek ya ireng-ireng keling-keling ngono ki. Ngeten iki lho Mas. Ngaten iki. Anane wong wedok skincarean ya kanggo sing lanang. Kanggo sing lanang cantiknya seorang istri itu untuk suami. Lah nek bojone cantik sing lanang puas. Kuwi rak teori. Kok iso teori terus to? Cantike wedakane ibu-ibu ki nek ape metu tahlilan, buwuh, becek nek kae masak, mati ayu-ayu. Lah nek ning omah, acan nang omah kumpul bojone gak dawul-dawul kaya wewe gombel. Ana Pak, wis mangan porung karo ngobah. Kuwi wong wedok tak omongi. Mula bojoku ki njaluk skincare tak tukokno sing murah pol. Apa enek skincare? Enek 85 wis putih. Skincare apa? Paragon. dulu. Cewepet. Wajahnya putih. Putih. Paragon iki cat celuk. Ora masalah, penting putih. Bojo mbok cat. Iya. Kuwi bojo apa tembok sekolahan? Karek aku sing dibojo aku kok bingung. Tetapi nak wong wedok sing nyukano to Mas, ngeladeni wong lanang. Lho, wong lanang arep ngopi, wong lanang arep mangan, sing ladeni sapa nek ora wong wedok? Sing gawe wong wedok nek ora wong wedok. Kuwi ra umume. Ya. Aku gak tau diladeni. Lho. Iki. Lah kowe piye? Wah, aku jan kesiksa. Apa wae gawe dhewe, sampai ganti LPG ki lho ngongkon aku. Mas pasangno, tukokno pasangno sisan, ngono tak pasang kebledosan ngono jere. Apa nak wong lanang ki ra iso kebledosan? Wong lanang iki totoane ya nyawa lho, masang LPG keliru tiyer ongko. Lah nek masang LPG dipasangne wong wedok apa ra isin sampean? Lho, ya ora jane. Lho, kok ya ora jane iki terus piye? Lho piye? dienggo masak sing nganggo masak ya wong wedok dhewe kok. Sing nganggo tuku LPG duweke kok wong lanang. Kok ijek wong lanang sing tuku, sing ganti ya wong lanang. Kowe iki lanang apa wedok? Lanang. Lah ya justru nak wong wedok-wedok ngarep iki kadang-kadang malah ganggu fokus, Mas. lho kok ganggu fokus? Ganggu fokus piye to? Lho piye to? Campur sari wayangan mulai lagune mulai. Wong wedok kok ngarep dhewe ki rupane rada lumayan wayu. Anake cilik ngemii sisan. Aku tahu toleh. Kene main lagune enak bokong semak kono melok njoget anake masalah. Anake kenapa? Anake bingung. Ana golek aku nang ngarep dhewe kudu tak pasno tapi engko yo kowe ngono ki ndang ngambil tindakan. Ambil tindakan. Tindakan cekekno anake. Tak cekel-cek urung sampai tak kena aku remuk. Keroyok masa no. Ora apa-apa no apik yo. Nyanyi-nyanyi. Ora. Enten tembang sing penak Mas. Upamane kados pundi Mas Dodo? Heeh. Bapak-bapak, ibu-ibu, sinten sing pados mantu, aja sing turu kaya wong sing ning tengenku. Aku golek seniman, pinter lan beriman, contone kaya aku. Aku lemu. Ora usah cerita wis padha ngerti. Kowe lemu ya kebak lemah. Kok aku lemu.
Lu nyanyi dintai iki lho. Lah wong ki nyanyi berusaha menghibur kok mbok entai. Iya. Ning lemumu aja siaran. Lagune ngono ora Lagune siaran. Oh iya. Aku lemu guyang guyu yen disawang pantese dipek mantu komet kuru guyang guyu yen disawang rupane kaya kalau banter kan Kalau dudu aku lho, dudu Mas Dodok lho, dudu aku ora lho Mas. Tenang. Kalau banter dhewe. Mas ini ta. Mas. Oke. Asu kok oke piye? Kanggo roke tok lho. Cakei. Tak kira kowe wani ape dadan. Apa ngomong? Malah gak apa-apa Mas iki justru meringankan pekerjaanku. Kok iso meringankan? Asu ra omong lho to. Lah terus piye? Lah ora omong kowe ndak gelo dhewe. Karo Mas Akbar ya, aku tak ger. Tenan? Iya. Ngantek kawit ngantek bar ngono terus lho ya. Iya. Gak oleh omong. Ora apa-apa. Oke. Ya, dicekel omongane lho Mas. Nggih. Wis pokoke dalu ki seneng ya Mas. Seneng. Wis ndagel ning kene menghibur ning kene. Heeh. Seneng. Mulih jek nggawa open-openan. Ngono ya Mas. Ngerti napa? Apa niku? Asu. Su. Kok malah HP kuwine ya? Plaki. Plaki. Jenenge sapa Mas? Plaki. Kurang apik. Lah napa? Utun. Ya. Utun. Utun sini utun. Kok lagi tumono gitu lho. Asu aja dulu putut. Asu apik iki kok. Niki sindene cek wake lho Mas. Lah iya no. Nah ngeten iki lho seneng Mas. Seneng to. Dereke jenengan sindene mening-mening ayu-ayu. Nggon kula niku mboten kados ngeten kok. Kono ning omahmu kono? Nggih. Piye? Angger wayange sindene tuwik-tuwik. Umure 4-5 munggah. Bisu. Nganti kaya ngono kuwi ya. Nek jenengan jos. Nyuwun sewu tepangan riyen nggih. Iya no, heeh. Nyuwun sewu ingkang niki nyepeng niki. Paring asma sinten nggih? Kula Sinta Mas Dodo. Oh Sinta. Nggih. Pidalem saking pundi? Kula saking Kedung Dawa. Sapira dawane? Duh. Kuwi jeneng desa. Iki jeneng desa kok sak pira dawane. Oh alah. Kedung Dawa iki dekat sini. Dekat sini. Celak, monggo mampir. Nggih. Hobine napa, Mbak? Hobi kula berenang. Wah, cocok piye? Waduh yo. Cah wedok nek hobine berenang iki piye? Mas Komet. Piye, Mat? Berenang itu tahan pukul. Kok iso tahan pukul? Piye lho, mulai dari atas sampai bawah semuanya terlatih. Ngono berarti. Termasuk pernapasan. Lek dipek bojo piye? Cocok ora? Cocok no Mas. Geser. Paring Paring asma Mbak sinten? Kula Sri Wahyuni. Dalemipun pundi? Saking Jati Kampir. Hobine napa? Pritil Brambang kali Om Yok Brambang. Pritil Bambang karo Om Yok Brambang. Nggih, Werdine piye? Piye? Kuwi dipek bojo piye, Met? Malah ngerepot nih wong. Loh, Kuwi apik Mas. ngaselno duit loh Mas. Nggih, dadi mulai dari awal sudah menunjukkan bahwa beliaunya pekerja keras. Kerja keras iso golek duit dhewe. Lah, Sing lanang ora usah nyukupi. mandiri. Mandiri. Ora hebat. gengsi ya. Ora Ya, gengsi. tidak gengsi. Bridel, Bengi iso nyinden, esuk iso mreteli. Pritil. Bridel ya. Mreteli ki entek kabeh awake kok mreteli. Iya. Nggih, geser. Geser. Nggih, paring asma Mbak sinten? Beser, Mbak, beser. Geser piye to? Beser ngene. Nggih, kula Aulia Pangesti. Oh, dalemipun pundi? Sidoarjo. Sidoarjo Jawa Timur mriku. Betul. Hobine napa? Mancing. Mancing. Piye, Met? Piye, Met, Cah wedok mancing? kok hobine mancing iki piye? Cocok Cocok dipek bojo. sak hobi karo aku. Padha mancinge ya? Padha mancinge. Wah, jan kuwi ora apa-apa dadekne bojo apik kuwi malam pertama wis ora sampe apa-apa. Lah terus? Golek cacing. Lah kok golek cacing? Mancing berdua karo pre-wedding ya ora. Lah terus malam pertamane piye? Ya nang pemancingan. Masa aku Kok ora tau tonggon. Nglerek. Geser nglerek. Selamat malam, Mbak. Selamat malam Mas Dodo. Lho, sapa wi? Walus, Met. Lah ya, lah kayu. Lho, wedok sing dene iki pilihan kok. Wedok, Mas. Namanya siapa, Mbak? Angel Meladina Putri. Power Ranger. Power Ranger ndas. Ranger.
Pak. Iki lho ngendikane halus. Lah iki ora krungu pegel, mare pegel wong. Iya, aku pirang-pirang dino budek kok. Napane, Pak De? Nggih. Ya. Gak krungu apa-apa. Kowe sing metu gerabakmu tok. Mbak Renjel. Mbak Renjel nggih. Rumahnya mana? Kediri. Kok so telek piye to? Iki lho piyayune halus. Nggih. Piye. Hobine napa, Mbak? Maling. Kowe met salah wong. Maling. Ora apa-apa. Lho kok ora apa-apa iki piye to? Ora apa-apa lho. Kejahatan lho kuwi. Kejahatan lho, kriminal. Tidak semua maling itu kejahatan loh. Maling yo Dilihat kejahatan. dari sisi mana. Kalau maling itu untuk keperluan pribadi, itu bisa dikatakan jahat dan KUHP. Tapi ada yang maling dari bandane wong sing kira-kira sugih ning hasil korupsi, dimaling didumno para fakir miskin, kuwi ya ora apa-apa. Kados jeng Sunan Kalijaga. Ciri sapa? Ciri sopir-sopir. Tapuk tenan kowe iki kok. Renjel kok. Maling apa? Lerek. Met kulite moning met. Iya. Kuwi ngombe kopi no kaya keler, ketok ireng-irenge. Iya. Kuwi nek kopine gak sederhana, gak sederhana api kuwi. Lah terus piye? Ya keselek goblok. Oh iya. Selamat malam, Mbak. Selamat malam Mas Dodo. Paring asma Mbak Sinten. Ya, perkenalkan nama saya Birgita Ayu. Birgita main di. Saya aslinya Kediri tapi sekarang di Solo. Halo. Iya. Hobine apa, Bir? Hobinya saya senengane nggodho dalang, Mas. Weh, nek iki piye diwerdi artene apa ora iki? Piye? Masuk ora ngono kuwi. Lah karek lek iki piye kok? Lee piye to Mas Akbar, lee piye to iki? Lah nek aku iki wong tuwek ya karek mangestoni nah aku. Berarti cocok. Mbak Birgita niki? Iya. Siapa sini? Birgita Ayu. Iki omongane ngluwatir atau kon ndi? Bacane Mbak Birgita kok. Hobine nggodho dalang. Hobine nggodho dalang. Iya. Gak apa-apa. Ning aja terus. Mbak dukung ya? Tak dukung. Dukung, yes. Ning aja dalang sing wis dibojo. Loh, ora. Lah iya, dalang sing Joko-Joko, gak Iya. apa-apa. Lah kok Joko to, Mas? Joko Wong warga masyarakat Gempol ya ora lho. Dalang Akbar dalang sik Joko urung tau kambon wong wedok. Kok sepret piye to, Mas? Sepret ngentahi. Wong KTP-ne yo Wong Kambon nek orang tanda iki apa betine digawa? Loh, tapi kan tidak bersentuhan. Lah tidak bersentuhan kan tidak terekam jejak digital. Ora ngerti kok, sapa ngerti nang guri kono. Ya ra. Apa nih guri kono? Iya apa? Lho maksudnya kan berbincang-bincang. Yo no seduluran iki akeh. Iya. Beser. Makasih. Makasih Dik Birgita. Selamat malam, Mbak. Nggih, selamat malam. Namanya Mbak siapa? Aja cedak-cedak to. Yovika. Sinten? Yovika. Sinten to? Yovika. Oh, Yovika. Nggih. Rumahnya mana sih? Ngawi. Oh, Ngawi. Ya. Ngawi, Met. Ya, Hobine napa, Mbak? Kula hobine ngopeni manuk. Piye? Iki cocok ora? Dipek bojo cocok ora iki? Nek mau nggodane dalang iki ngopeni manuk. Piye? Piye? Domongi ya. Omongnya piye? Manukku berang-berang dino radio. Pakane gampang. Manuk utut kuwi lho maksude. Utut lho. Alah, Jenengan ngopeni manuk napa to, Mbak? Napa lho, Mbak? Manuke bapak kula kutut. alah, kutut. Iya, lah rumah samu apa? Lah tak kira lah kutut. Lho, Ya terus ya kutut. Kutut to? Iya. Nah, tak kira kutut. Mulek. Ancen ya kutut. Kutut to? Ya. Walah. Kono. Lah, sing terakhir. Terakhir kowe. Ayo kowe sini kene kudu kowe. Mumpun telas sih. Siji Udah pinggir sing lho kabeh ditekoni Mas Dodok wis nekoni, aku wis nekoni kok. Genti. Ayo pojok dhewe. Sopan Sing sopan santun. Nggih. Lah keadaane yo ngono. Lho, wis keadaane ngono piye to? Kuwi tetu guling sindan lho, senior sindan lho. Senior lho Kowe nyepelekake to kowe. Masa ya cek di hobi. Lho. Semua orang itu mempunyai ya Mas ya. Ngece. Ngenyek. Wih, lu saya. Wis Maya. Maya kuwi lho. Wih, lujeng Domonge. Gak boleh gitu nanti kotos ya. Apa kok kotos? Ini amin iki wayahe ganti oli. Wis Maya ngono iki tanggung jawab. Tanggung jawab. Mic-nya dipakai saya. Bu aja teman-teman jungkel lho, Bu. Mat, aku krungu. Ya, Pak. Bareng kene diongkek iso kretek kene.
Gak wis aku iki to. Iya. Kenapa, Mat? Open-openane gampang. Loh, Nek Birgita yo Vika angel to. Kok iso angel? Reno-reno jalukane. Oh, lah nek buke kae? Alah ki anggere nek dhuwit klitik karo balseme beres. Dinggo apa? Lah anggere iso glegek ya apik. Ditanya. Tanya no, Ben Adil tanya. Selamat. Selamat malam. Sejeng. Ya wis kono ae. Jenggong. Jenggong piye to? Bersin. Oh, bersih. Kuwi jenenge wong Sumek. Bersin. Namanya siapa sayang? Kok imut-imut ngono cae. Lah kowe ditapuk lengene minger lho. Ya, pidato mo ya. Oh iya. Namanya siapa? Oh, Meriem. Hobinya bledos biasmu ya. Hobinya apa, Bude? Bude. Sayang. Hobinya apa sayang? Hobinya apa sayang? Nek nyeluk sing halus. Nggih, hobinya apa sayang? Monggo Bu, nek badhe ngidoni monggo. Sirap brambang. Apa Mat Jere? Apa Jere? Apa Jere? Adol brambang. Oh, mosok ora. Siapa? Silat Brambang. Silat brambang. Kuwi diserani ning ndi to Pak Komas? Sirat nang rai tadi. Sing ngeroyo sapa kene rata? Dijelasno to. Nggih. Niku brambange piyambak napa? Apa maling sinten? Brambange wong gempol kok. Oh, nggih. Daleme pundi ta asline? Kadung dawa. Kedung dawa ngriki. Nggih. Oke, wis takoki nuwun. takoki wis di pacar po. Nah, tekoni lho. Piye cah bocah iki? Ditekoni to nyonya, statusnya nyonya apa nyanyo? Pun gak ada pacar napa dereng? Sampun gak ada pacar napa? Nak takon sing apik. Oh, nggih. Nah, syukur we tata krama lho. Sampun gak ada pacar. Sampun. Oh. Wis duwe ada. Wis ya ra. Ayo. Dirapi dhewe. Wah dhewe kuwi kok ya. Sinten riyen ingkang kepareng? Takbir kita. Ayo, Oh, ya. nggih. Ayo jumeneng ya, Pak. Ayo, Supatija. Yo. Hey. Oke. Selamat malam Mbak Birgita. Selamat malam, Ya, Mas Dodo. lama nggak jumpa loh ya. Lama nggak jumpa. Sorry bro. Codot wis ngene. Plak. Tadi saya belum salaman sama Pak Dalang. Saya tak salaman dulu ya. Selamat malam Pak Dalang, apa kabar? Lama tidak ketemu ya? Iya, sehat nggih Pak nggih. Sehat. Kamu sehat toh, Mbak? Sehat. Akbar seneng Mas Dodo. Dalam. Mas Dodo tadi datang ke sini jam berapa? Kula sampai sini jam 9. Jam 9. Nggih. Walah, kok sampai nek saya ganteng toh, Mas. Oh ya, wah tenang weh. Dan aku kangen karo Aku ya sampean. kangen loh. Ya Allah, Mas. Apa aku salah ini? Mas Akbar. Ya Allah, Mas Akbar. Sik pironku tak benakne sik. Tak benakkan apa gimana? Hah? Tak benakkan apa Oh, gimana? enggak. Oh, iya, iya, iya. Alhamdulillah sehat toh, Mbak Birgita. Sehat Mas Akbar. Berangkat dari Solo jam Tadi dari Solo jam 5. Alhamdulillah. Iya. Sehat toh, nggih? Sehat Mas Ojo suwe-suwe. Akbar. Apa to kok suwe-suwe? Sama ini ngopo to kok kaya nesu-nesu ki? Halo. Sama ini sapa? Lah ya aku sapa ya? Bisa lagi. Mulane to dadi wong aja keminter, Aja kemijilen. keminter. Ah. Lah Cik Birgita ya awan. Ya Allah. Telu. Aduh, Mbak Birgita. Mas Akbar. Aduh. Hei. Kowe edan. Payuku yo karo kia. Monggo dirahapi. Ora apa-apa. Aku karo-karo ya bagaikan kodok merindukan kamu. Bos aku. Dik Birgita. Dalam Mas Dodo. Donga napa tenggene desa Gempol. Wah, wis sakniki wong kon ndonga. Loh,
Karena kita itu akrab, kita itu seperti saudara. Mendoakan kan apa salahnya toh, Mas? Paling gak mengucapkan Bobi kok donga kabeh lho. Wong kok kurang bersyukur. Semua orang itu berwajib berhak mendoakan. Kita itu meminta. Kabul orane kantun ngarsane Gusti. Urusane. Ha kene sing kliru. Wong yo aja sok njaluk wae. Lah piye? Lah kuwi kewajibane yo dilakoni, blek. Lho. Lah wis dilakoni. Endi? Iki lagi pemon. Menghibur. Ya iya kuwi Iki lagi menghibur, kita menghibur ya Mas. Iya. Ya Allah Mas Dodo. Wes. Soseweger. Nyapa kok nyoro-nyoro lho apa? Kok iso nyoro-nyoro lho? Lan jagane nak omah. Yo. Tontonan aku karo Mas Dodo kaya ngene lho Mas. Dipir kita. Aku Mas jane rasa Dodo, contoh. karena kan kita sudah seperti saudara sendiri. Iya. Saya boleh tanya Mas Dodo? Boleh apa, Dik? Upama aku ra duwe bapak, sampean arepe dadi bapakku Mas Aku Dodo. kang bakal dadi bapakmu, Nduk Cahayu. Mas Akbar. Dalem-dalem bir. Mas Akbar. Sing cedhak eneng kok golek sing kono. Aku ora duwe pacar. Heeh, aku siap dadi pacar. Ya. Loh lah, geblak. Sampai goblak. Syukur. Syukur. Polae iki lho. Mulai jan. Kesana. bedino ya delok lho, wis. Kesana sing kendang lho, Mas. Lah iya. Keceblan kendang mak. Kuk. Lho wis saking menghayati peranku karo perane Mbak Birgita. Mas Dodo. Ki aku ki mumpung berbaik Mas Dodo Mas Komet. Ya. Ki mumpung aku berbaik hati karo sampean ya toh. Iya. Tak tekoni iki. Iya. Mas Dodo, Mas Mas Komet. Dodo Mas Komet. Iya. Umpama aku ora duwe asu. Bener toh? Mau kowe sapa? Ngene to. Ya. Dik, Brigita piye to, Dik? Mas Dodo. Dalem. Mas Dodo, umpama aku ora duwe ibu. Aku bakal siap jadi ibumu, wong ayu. Mas Akbar. Dalem. Apa? Mas Akbar. Umpama aku ora duwe bojo. Aku siap 24 jam dadi bojomu. Kita tekoni nih Mas Komet. Ora usah takoni, Nduk. Umpama nang omah rong enek tikus, gak masalah. Aku siap dadi tikus, bendina tak krikiti. Gereke urang-urung ya dadi elek. Dadi tikus. Kok kene takoki umpama duwe pacar kene bapak, lho kok kene asu. Komet dadi tikus. Dadi tikus. Ora Sing apa. mbok krikiti apa dadi tikus? Tikus kok ngriket diatur. Ya karek tikuse. Butuh aku ngrikit. Dap. Sing mbok kriket sing di Yo jempol sik pertama. bar Sikil. jempol. Yo munggah. Oh, tekon ndi kuwi? Tekon ndi? Dengkul dan sekitarnya. Dengkol bar dengkol. Tikus munggah. Terus enggak? Kriket ndi? Kriket ndi? Ya kena rong tikus. Wong tikus Ora ana lho balik. Rong tikus ning cedak pupu lho. Lho, gak mate balik, Mas. Oh, balik. Dudu kuwi. Dudu kuwi. Kene wis seru. Monggo Mbak nembang, Mbak. Nah, dirayu sekno. Dirayu sik jajal Mas Komet Mas Dodo pinter di ngerayu kanggo nada. Oh, iya. Ngono. Tunjukkan Mas, tunjukkan. Wes iki puncet deh. Kok langsung nembang. Yo rayu sik. Sing viral sakniki, Mas. Apa kuwi? Sampeyan kok mau sing lagune cintaku hanya kamu. Siap. Siap Mas. Karo ngene gara-gara Oh, karo ngene-ngene. Oke, siap. Bejiwae lho bir, kudu berjiwae lho. Lu cintaku hanya kamu. Oh, Cintaku hanya kamu. kaya ngono kuwi lho. Piye Mat kono, Mat? Sementara gak apa-apa. Kowe gak ngrasakno apa-apa? Urung. Coba dalange iki coba ditekoni ya ta. Apa? Sing kaya mau. Heeh, coba kaya mana. Cintaku sama kamu. Sampean sing Oh, iya. Wah. Kangen aku ya. Yo, cintaku. Ya, terus ayo. Mas suara ki lho, yo. Cintaku hanya kamu. Iya, Boy. Ora atok kliru. Ejel, nyanyi aku. Cintaku hanya kamu. Ah, Oh, Ora enek. Enek iki Pelet.
Ora gelem aku medhun lho. Aku medhun. Mbak Brigita sih, Mbak Brigita. Cintaku hanya kamu. Ilate. Ya api ya ampun. Ngapa pikangmu dek ngono? Mbah. Kenapa nih? Mbah marah-marah kroso. Kroso piye? Kroso mak trenyeng. Coba iki pesindan ya kudu iso kabeh. Dari sini. Ini termasuk dari sini dari Mbak Sinta. Ilmu panggung. Ayo. Pakai mic harus pakai mic. Satu-satu. Iya. Pertama kamu dulu. Oke, siap. Contoh, lihat contoh. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Ulo somo. Ulo somo. Berarti kita harus menghayati, betul. Coba satu, Mbak Bir. Ya, ayo Mbak Sinta ya. Dari sebelah sini, Mbak Sinta. Mbak Sinta. Wah, gitu. Nganggo melet ya, Mas. Disum, Mas, disum. Dijum. Bentur. Bentisum, ayo, siap. Ciraluko. Cintaku hanya kamu. Mike aja dhuwur-dhuwur ketutupan. Ngene, sampe nih. Mengisor. Kejauhan jarake. Iya. Ayo. Ke bawah. Oke. Cintaku hanya kamu. Iya. Waduh, wis ora rong ilat. Iya, terus. Larek. Ayo Mbak Sri. Iki mesti apik iki. Apik wis pengalaman. Ayo, Mbak. Pengalaman apa? Pengalaman muni Wilodo. Oh, iya. Iya. Ciralu. Ayo. Cintaku hanya kamu. Betul. Kuwi apa? Pokoke sapi bengah. Apa iki, Mas? Sing ngalus to, Mbak kok. Karena kok usah angel men. Kaya gilane piye sampean bayangane elek mari kok. Kaya nglilir. Wah, geser. Mbak Esti. Pakai mic sayang ya. Mat. Sik Mas. Iki sing tenanan apa sing piye? Tenanan. Totalitas. Menjiwai. Tenanan. Sing kudu tak bayangne apa iki, Mbak? Loh, yo nyanyine. Lagune. Oh, lagune ya. Oh iya. Siap, 1, 2, 3. Sik tak mikir. Iya. Oke, yuk. Cintaku hanya kamu. Wes ngono ya. Cinta merah. Merah jambu. Ilate piye? Apik. Sekiranya 85 iki. Sudah ya. Kancaku kok modele ngrangsemi apa kowe? Kowe kok ngrangsemi kenapa? Gak apa-apa ya. Kowe kerasa piye? Ayo, Ranger. Kayak mulai milih ya. Komet dekat depannya Ranger. Dekat. Dijitas Mas, dibiji Mas. Ora pengapesanku ojo. Nyamuk aku lo ndak nyokot. Ayo siap. Aku gak iso nak ketrak. Ayo. Ciralu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Wes. Hop. Mas kancamu tulung ana. Ayo bar saiki. Lah nyapa? Aku wis milih. Iso milih lho. Berarti wis cair lho. Saking cairnya metu kok kuping. Wis ya. Ijek loro ya. Wis kandhek kene tak ya. Ya. Ya harus adil iki semua. Wis aja ngrepoti wah. Ayo ngawi. Geser. Clara. Ya Mbak Yovika. Yovika. Ciralu. Komet dekat ya. Masa Allah. Dilihat mulutnya dilihat. Siap ya. Iya. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Ilate. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat. Kok sampean? Hangat kuku. Ilate ndi ilate? Ilate. Wes. Piye met? Wes gak wes. Ya iki nyapa wis iki. Piye? Siapa? Kakak tak benakno selang. Kowe ben urusane panitia. Urusan panitia. Wes tak kono. Yang terakhir ini Terakhir. Ayo. Saman ya kudu Iki sing ngetes iki. Kowe dhewe kentas. Iki. Dites Mas. Ayo. Alah kok yo melok barang.
Lah kuwi justru daftare sinden asabratan kuwi. Punjer. Tapi caranya aku berarti Warana. Cintaku hanya kamu. Keturan ta. Oke, larasnya Semarangan. Larasnya dhuwur Semarangan. Sak mene-mene iki gampang keturan. Ngono lho. Baleni. Ngono Baleni nang Cintaku hanya kamu. Ayo. Wes ngono gak ya wis to, Jekane. Ayo nembang nggih Mas nggih. Nembang no. Monggo Mbak Birgita. Nggih, mbok pilih enten pamundutan Pak Dalang. Niki bebas Mbak Birgita, tapi ada pamundutan 2. Niki saking FMA gitu. Nyuwun ada loro ati 2 atau lali janjine sumangga. Nggih, kali salam-salam nggih Pak Salam Dalang. harus no wajib no. Kagem para penggemar YouTube lan para warga masyarakat Jempol. Apa Mas? Gempol ya, nganggo G ya. Gempol mugi-mugi panjenengan sehat sedaya nggih Bapak Ibu. Amin. Lan tadi ada salam dari Pak Oka Wibowo Mas Dalang. Oh ya, Australia nggih. Amsterdam, Belanda. Oh, Belanda, Ding. Sing maringi paketan nih, wow. Iya. Ngirimi paketan nggih. Nggih. Sampeyan diparingi hadiah. Hadiah. Lah kula enten. Apa? Kula diparingi mboten. Enek Mboten. kanguru. Kanguru ladung kowe. Ada Pak Oka Wibowo. Ugi nyuwun apa niku seketeki kalian Kartonyono. Kartonyono apa? Kartonyono ninggal janjina ta ya. Mana dulu monggo Mardika dipilih ada lali janjine loro ati 2 karo permintaane Pak Oka Wibowo. Ya aku karena ini yang pertama langgam dulu nggih. Ya no. Loro ati 2. Iki kayak laguku Mas Manjen saat ini. Ngono nggih. Surhat. Kisah sampean nggih. Kisah sampean. Kisahku Mas. Oh ya wis. Sering disakiti. Buka celuk, dilanggam kirin. Yuk engko lagi didangdutne. Coba kaya ngapa Mbak Bir? Yo. Buka celuk. Buka celuk. Sampeyan kangen karo buka celukku to Pak Dalang? Iya. Biyen. Celuk-celuk sapa? Nyongo. Sing dalange atase C6 ya mantuk-mantuk ngene. Samane gak ngerti to Mas. Napa? Iki lho Mas, gamelan iki lho Mas. Ngerti gak tulisane iki kok AB iki ngopo? Nyapa, Mbak? Akbar Birgita. Samane ra ngerti pancen. Walah. Yo Astabrata Akbar Birgita. Terima kasih Pak Dalang. FYP. Layak dodok kan duwe gong siji kok tulisannya DG. Apa kuwi? Dodok gending. Gagelmu. Wih, pengayatanmu lah. Yuk, langsung. Opo Yo, ayo Mbak Bir. Kurang apa? Wes
Terima kasih Mbak Bir. Ya, sampun ngaturaken nggih menika Lorowati 2. Nggih, nah nggih. Gandeng menika Mbak Bir kita kelahiran Kediri, disusul juga Kediri lagi. Kediri. Mbak Renjel Meladiana Putri. Renjel. Coba kaya apa ngadeko Mbak. Yuk seperti itu, seperti itu. Yo. Oi. Hey. Yo. Sarasune kumandang suarane. Suarane. Disapa no. Wilujeng dalu, Mas Akbar. Wilujeng dalu Mbak Yu. Bagaimana kabarnya? Saya, Mbak Renjel saya toh. Saya sekali. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat toh Mas. Sehat. Waras. Sehat, waras. Sehat dan waras. Oh sehat dan waras. Aku ya waras ya. Ya Mas Dodok selamat. Ya Allah, Dek Renjel. Gimana kabarnya? Sehat Dek. Sampean gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat dan waras. Jenengan waras? Saya juga sehat dan waras. Waras saya biasanya ndak waras. Kok biasanya ya ndak sehat. Sehat karo waras sih beda ya Mbak ya. Beda dong. Beda. Lek waras itu mesti kena sehate. Lek ndak waras berarti kena ndak sehat. Oh. Ngono. Wong ning dalan kaya wong edan mlaku ngono ki sehat kabeh awake. Ning sehat kabeh ora waras. Contone Mas. Mas Komet. Komet iya. Piro? Loh, kok piro? Bebas ora waras kok. Loh, berarti kowe seneng dilekno ora waras. Kok Anda sama seneng ngono iki? Kapan? Loh. Kowe ki lho sampean ki diarani ra waras ki seneng. Ora masalah. Loh, nyapa kok ndak masalah nyapa kok ngono ki? Wah, wong paling los ki ya wong ra waras kok. Ra waras. Heeh. Kok iso lho? Loh, mesti nek wong ra waras akeh sehat. Tahu ngerti? ODGJ turut dalan kok pilek ngono ta? Gak tahu. Gak tahu. Waras terus. Berarti kowe seneng ODGJ. Lah, lho ya ora to. Lah ya. Kowe terus ngono. Jare kowe ngomongmu ngono. Ya engko timbang ra nek sing kalah ya. Ngaturi pamundutan. Mas Komet. Duet karo Mas Komet, duet karo Mas Oh, Komet. duet sama Mas Komet. Iya. Karo aku. Kowe mau disia-sia. Presiden 6 bagiane dodok. Iki tak pasrai sepenuhnya Mbak Renjel untuk Mas Komet. Aku untukmu Mas Komet. Baiklah sini dong. Iya. Sini sama aku sini. Pancingan met. Ya, Pak. Sini. Iki berarti wis enak. Tanda. Enak karo kowe ya kadoan lho. Kadoan piye maksudmu? Ini wis pasangan dua sejolo. Kowe ngomong aku karo kene kadoan. Tak omongi le. Iya, Pak. Kowe oleh iki padha karo nemok emas. Iya. Lah Mbak Renjel oleh kowe kuwi padha karo nemok telek. Nah, itu Ya sekali-kali nemok telek. Lah nyapa? Ora apa-apa telek-teles. Telek apa? Les. Telek teles sih maksudnya piye? Masih elek ning pantes. Oh, Nah aku. Telek garing. Apa kuwi? Wis elek kaya maling. Oh, ya ambemu. Ngawur betul iki. Aku bondo elek maling. Sebuah lagu kita duet bersama. Wah, spesial untuk Pak Lurah dan juga para ibu-ibu PKK. PKK. Nggih, wilujeng dalu. Bu Lurah iki kan guru TK juga. Guru TK. Guru TK. Loh, Mbak Renjel ini juga guru loh, guys. Loh, guru TK. Guru. Ora. Enggak. Guru SMP apa SMA lo? SMA. SMA. Pas aja. Mata pelajarannya apa sing? Mata pelajarannya itu seni budaya. Seni budaya ya? Wah, cocok Mas iki. Cocok. Ki guru TK, ki guru TK. Pas. Guru ceret. Tak tua apa kowe. Anu Apa? Tak nyun nada. Ayo, coba nada ki lho. Dadak nyuwedek rono pokoke kene ora iso ngono ya. Nadane apa? Aku saking kangenku karo anu Sapa? Kanca-kanca. Kanca-kanca. Mas Dadok. Dalam Sama di sini ya Mas Dadok ya. enggak apa-apa ya Mbak Renjel. Di sini aja. Sik ta wong jumbo Biar aku di. Lah yo Mang. Kok keblabasan rono kan. Keblabasan. Rene. Nah, kuwi lho. Nah, kene. F. F. Ayo, digendreng Mas Riz. Gandeng tanganku Mas Komet. Baiklah. Hati Mbak ali-alimu lho. Dia sudah tidak memakai. Iya. Sebuah lagu buat kamu. Hah? Sebuah lagu buat kamu. Hah? Aduh.
Budek gitu. Piye? Baleni mana nih? Sebuah lagu buat kamu. Sebuah lagu buat aku. Iya. Oke. Aku akan dengarkan Mas Komet. Gerakan ki yang Baranjel. Kowe iso ora gerakan romantis? Nek gandeng keduren, Mas. Iso ora gerakan romantis? Gak iso. Niki mang sampean ki Jawa aku ki. Sampean iso. Berarti sampean iso. Lho. Ngene lho. Dicontoni ki lho. Dalang apa? Aku sing nyanyi klipe kono. Oke. Dalang kok golek dalan dhewe. Ora apa-apa dhek kan ditang-itung kok bayari kok ora tau mak-mak. Iki lho. Terokno. Terokno ngene. Nyanyi tak. Aku tak bagian. Rembulan ing wayah wengi. Nambahi kok. Ngono lho Mas Komet. Sik. Baleni. Aku kok krungu tuk ki mang apa? Apa? Tarik ngene kok tuk. Oh ya sabuke do. Sabuk ki lho, efek timah. Iki lho. Efek timang iki lho Mas. Sabuk kene natap. Ki apa ki angin? Angin. Ndak mungkin ini. Kok ngarep? Piye lho sing anu aku kok. Pas. Yo Mas. Iso ora diterakne ngono kuwi? Gak iso pisan kas, Mas. Sing contoh. Contohnya bisa kasih Mas ya. Janji tresno disekseni. Lintang-lintuk ing tuk. Yo, iso ndak ngono kuwi? Ngono lho Mas. Dansa ngono lho. Contoh niki ngono kuwi. Iki mang dansa salsa namanya. Iso aku jajan. Nah, ki, tutuk iki iso ki. Nyanyi nang. Ayo sini. Janji tresno disekseni. Lintang-lintang ing tanging wengi. Aku kok gak tok. Mang kono tok kene. Lah kowe nek kesempatan ya rantang botok kok. Lah kene Mas khusus ngono ki. Aku Khusus karo sing Joko, sama kok tidak Joko to. Ciri sapa? Alah iki gak iso, mundur. Nah, ki lho. Warai. Nek ki ora ngrutuk ki. Kowe sing janji tresno disekseni. Iya. Langsung. Janji tresno disekseni. Lintang ing wayah. Piye? Lagumu kaya Banjari. Aku nyanyi campur sari langgam kowe nek kok malah aku kadung tok e. Iya to. Ora ndang tok. Janji tresno disekseni. Lagi lho. Lintang Ora tok nggo. ing wayah wengi. Aku tak menenge. Terus. Ayo terus. Nyapa? Wis sampe dadi kosidah to. Malah kaya ape kadroan iki to. Sidane piye? Ya dadekne nek karo Mas Komet no. Oh, mangga yo. Dadene ya, Met. Separunan ya. Oke, niki kata sosiati. Nggih. Oke. Siap. Coba kaya ngapa? Dadekne. Luar biasa. Mas Komet, Mas Dodo. Nggih. Kula kinten sampun sawetawis anggenipun paring lilipur ingkang baku. Mas Dodo ndonga napa, Mas Komet ndonga napa sumangga. Nggih, matur sembah nuwun Mas Akbar ingkang baku namung saged derek dedonga. Mugi-mugi sabadane adicara menika tansah sedaya warga Gempol tansah pinanggi bagya mulya hayom-hayom tentrem. Cinakatke rezekinipun tinebeke bilainipun. Amin, Mas Komet. Nggih, saking Pak Lurah niki infonipun, mungkin pas wedal goro-goro wonten pembagian door prize dadi ampun kondur riyin. Nggih, ngapunten mbok bile wonten klenta-klentunipun anggen kula paring panglipur. Tenan po. Tenan ora? Gak men dipikir Pak Lurah dhewe. Mas aku. Tunggu tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Ijeh Mas Akbar matur nuwun. Nelakan sik ya. Ijeh monggo. Salaman dulu. Matur sembah nuwun. Matur nuwun nggih Mas ya. Oke siap. Kowe iki gelange wong Mas apik. Duk piye 3L dalam pertunjukan wayang harus tercakup lakon, lagon, lucon. Oh ngono ya, Mak. Ya. Cawe sesaji kang sinuwun wahyu katentreman wahyu toh jali ditutuke. Surak sempiang bareng tumandang ya, Nok. Ayo tak derekke, Mak.